Kita bakal sinau piwulang telu bab tradisi yaiku Tedhak Siti. Nah, bocah-bocah, yuk kita mirengake. Ing tanah Jawa iki akeh banget upacara adat kang nganti sprene isih diugemi dening masyarakat. Bab kuwi nuduhake sanajan jamane wis maju, nanging adat istiadat tradisional ora dilalekake. Salah sijine upacara iku arane Tedhak Siti. Upacara Tedhak Siti yaiku upacara kanggo bocah kang umure 7 sasi. Umur 7 sasi iku kanggone bocah lagi wayahe ditetah. Yo, amarga ditetah iku sikile mesti ngidak lemah. Sadurunge bocah mau ngidak lemah, kang sepisanan dianakake upacara Tedhak Siti. Bocah kang arep dislameti didusi nganggo banyu kembang supaya wangi, banjur disalini klambi anyar gres. Bocah kang wis didandani mau banjur ditetah ing jadah 7 werna. Sakwise pidakan jadah, banjur diajari menek tebu wulung lan dilungguhake ing pucuke kanthi ancas besok bisa dadi pemimpin. Bubar dilungguhake ing tebu wulung, banjur dilungguhake ing lampit lan dikurungi kurungan jago. Ing jero kurungan dicepaki uga rampene wong urip, diwadahi tampah kayata beras kuning, dhuwit, jongkat, kaca, pari, potlot, lan sak piturute. Bocah mau diajak njupuk salah siji saka uga rampe mau. Jare apa kang dipilih mau sing dadi gambarane apa kang bakal dumadi ing wektu diwasa. Nyebar beras kuning karo dhuwit kang ana tampah mau minangka tandha amal lan sedekah. Kembang setaman lan sapu gerang lan piranti sangune wong urip. Kang pungkasan awujud tumpeng. Upacara Tedhak Siti ancase kanggo ngenalake bocah marang alam lingkungan kang bakale kanggo urip. Nah, bocah-bocah, kuwi mau salah sijine upacara Jawa yaiku Tedhak Siti. Matur nuwun, Gusti berkahi.